Layune ta. Iya, malah dipuluk. Obat dingin ya awak-awak. Ben mambu tak ngenek. Anu esine tabuhe ben gak muni. Anu tabuhe kok karo. Kenapa kok balik nih? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 1 Dukuh Royo. Nah, iki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Nuwun, derek. Mas Kritik sampean tak dawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Mutu kali sudah. Ben milih dhewe. Oh. Dan pilihnya ya. Hah? Dan pilihnya ya. Wong pilih mesti pilih sing ayu. Aja sing cilik-cilik. Pinggir sing arep gadung ki anak sing elek kabeh ayu tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sebeli Pak. Pinggir dhewe. Kuwi ngerti kok wadane kok. Iku kae pinggir dhewe ngono lho. Dadi nyapa to cuwinti sak dadak. Malah ora kenongan beli desa. Kentongan bali desa dadi kaiku. Kentonganmu mung cilik kowe ane mung cilik iki kowe ane gedhe lek kentongan bali desa iki. Karek ndelok tutuke ngono. Nah, untukmu mampu ora? Lambungmu mampu ora, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Sugane pecel. Nek kene tempe deli nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Benguk ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama tetap tresnani ta. Oh iya, Mas Fitri aku kok tresnani apa ora to, Mas? Yang tetep lo setia sekali no. Jawa Cina. Anu bawa terus engko masih jeneng nggih. Oh iya, bawa apa, Mas? Bawa Ape gunung, kowe ayo popon kowe. Nyapa tuh aku yang ngetes bojoku Kowe nyapa? tapi boleh bawa tapi gunung ora kok Eh, popon. ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. ayo Iya, ngono kok ngurusi tanggane. ngene wedek. Salah tak benerne. Kowe meri to? Mari toh aku langsung Langsung meri kowe. seksi kaya ngene. Loh, ini yo seksi konsumsi gitu iki. Bukti Pak. Ayo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya, Contohin ya, Mas ya. iki tak jeneng. Alah mboten usah marahi padahal kula niku pun saged. Jane sing bawa mriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Tahu jenenge bawa. Bawa Basir. Saben bengi Ya aja terus langsung tunduk poin bentuk. Masa Alus sik. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Lilis. Lah yen golek ngrungokne. Lho, kan ini Wah, mek kena bayangane simulasi, Mas, simulasi. Hanya imunisasi ini penting. Simulasi. Nah, gentinge, tangga sebelah ke. Jembengan. Lah kira tak dijebeng sapa dhewe. Kuwi lho kaya tangga tekan lho. Bojomu cara mbok jak rokok jenenge bojomu mbok jak ngidul sithik lono. Bah, jak. Iki rencanane sampeyan sampe tak cok nang sore monumen Riok kono juga. Ngene yo Ya apa? rupa gue bodine bojomu Bukit Soeharto. Alah ya aku. The beat is beautiful ya, Mas. Terus bikin geletek ini kok. Ayo cepat kuwi
Pripit selak mangan biar kandane mangan selak ini. Mboten. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha. Lah nggih sami mawon. Wah, iki kan termasuk pawan lulus. Ya maksudnya pentol iki padha ning milih arep apa mburi ngono lho. Mburi yo ting perentol ngatas itu. Yen mamaca. Ayo Mas. Betah no piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas nek wis posisi ngoten iki ngopo? Bojoku wis mubeng ngene iki. Iki tandane piye Mas? Iki berarti ape nelek. Ora. Samu lho. Awas yo. Yo. Ya. Loh. Sing jos to Mas Tuku kok. Sing jos lho. Halo, satu tak? Iya. Sing jos bojone papan, dur. Ya apa lho iso makit iki ane. Kok kaya aku ne lho, Dak. Ono kuwi lho. Dari koyo kuwi aja yo. Pipit, terus bojomu ki puter ora padha rene iki. Sabar, sabar. Nah, iki berarti bojomu tau ndol tekku. Sabar kowe ngono. Kowe celintisan lho kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kok kaki. Nek kene Tahu bulat. kok ora puter barang iki kok tau priksane lho. Lah, saya wis betone tak foto tak kirim WA. Kembang. Oh kamu cek sini cek. Nih. Mas aku jenglengen yo Mas. Oke. Wis sebagai istri soleha Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek ya tutorial ndegek kurang dikluk nah ndegek pokoknya diangkat nah ngono Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel ngono langsung ae Mas prasmanan nggih ngono ae. weh Kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo, Bang. Ora kok sing mangan akeh prasmanan tegese buka dhewe tutur dhewe ngono lho. Enak ngono. Iki bojoku ora nonton lho, dukung lalu lho. Ora ki mabuk puter. Jenglengen yo Mas sing setrum kuat. Jenggleng do tenan. Sampe ning dhuwur apa ning ngisor? Aku ning dhuwur, aku ning Apa? Ya apa? Bojomu ki ning kene. Aku tahu ning misal karo iki lho kok 5 menit ke rumah sakit tau. Lah apa? Oh alah. Ya ampun. Pempokan pentil ta. Ya Allah. Kowe aku saru. Ngomong kowe lho. Iki apa? Dek, aku ning dhuwur ya, Dek. Pas. Kuwi to. Tahu bojoku nek haan bare terus keturun. Wis gak ngiler blas. Jenak ngomongne wayang. Kerintisan. Gak apa, gak nek ora padha karo nek Mas Klitik gak. Lah, kok kita kenying lah papu iki lah. Makane bojoku kowen lho, tenan. Beni sepadu karo tanggane. Ya iki ya. Ngono to. Lah gitu. Ini ya. Ya. Apa kan nek piye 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 Ya, Kadang-kadang.
Ngomong anak ini lah. Sia-sia. Kayak gabus kebo. Macet. Anak macet kowe penyandangan. Kata sioknya. Iki delok to, iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere Langsung tidak serat. sumbere piye. Anu lho. Aku kangen kowe iki lho. Enggak. Piye? Detak-detak. Dam. Wah ini lah. Malah kok dipuluk. Obat jinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Tapi mas dirubung wali mak. Ini besok tenan. Nek bawa meteng rekoso kayak anake. Piye mas? Lah nek ngeden mesti suwi. Sapa? Iki kira tau ngetun iki lho mek idu tak metu. Dibres sama tua ya mas. Enak ndek bojo pipit. Tiga gebras metu. Ayo mas, aja sampai kalah karo tonggol ya. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho mas. Bengi aku kok ora sama di kamar biasa. Lah karo sapa? Tunggu ah. Tak tuh aku ya ditresnani sik kuwi kosok. Ya. Polangmu lho mas mambengi iki jan apik klugit-klugit kaya ular keket lho mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Wah, aku ndek apik lho, kaya ula sawo. Wah, anu nduk ya. Apa mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip ngatis. Bentis ya mas. Ilmu ben buangi iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku bisa. Sarungmu suntik didawani kan ngantek kok udel. Jadi ben kaya unta. Mana ya pak? Ya, yang apa Lis? Panas. Oh. Piye mas janji lek piye Anu esine tabuhe ben gak muni. Anu tapi bapak. Bangsane iki lho. Panas dan panas. Bojoku hebat. Siapa mas? Lek bojomu ra kreatif. Ribon. Bojoku mengangkat home industri. Kok sakit? Nggak. Gue citaan botol berarti. Iki mana puna? Bojomu bocahna lho, Jon. Bocahna. Kuwi kok nek pring ning kono mesti merembet ngono mah. Iki apa dikira ndruwo ana ya. Iso merembet nang pring. Oh, rumah saja. Ya benar. Onye onye iyo iyo Kono ki nganu. Oh. Siap. Sing wedok. Mas. Sing wedok iki ngono ki ndang karo muni aja meneng wae. Ngene. Oleh dedet kono pek. Padahal bahasa. Kenapa kok balik nih? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gudemu. Kenapa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek nek wek wis wek. Ngono. Kewer. Akhirnya mrene puter. Lah ya balik muter nek aku bangsa. Bangsa. Panas dan Ampun. wes.
Nadyan turi elawana ditresnani rawu mangsa langsung tembang satu tembang nyuwun gungan tembang made in Sekar Gadung tembangin